ngrungokake omonganmu aturmu sing kaya mengkono. Ilange musprane putraku si Joko Jlagur kuwi ana sambung kira temang karo bangsa sing ora katon kaya mengkono sedulur papan. Ngaten yo. Kok ngantek matur nganti tawang-tawang tani sek. Sampuniku anis. Joko Jlagur ilang. Kadangmu anom ilang. Kowe ning ndi nalikane semono? Terus? Ndak. Ora ana tanda-tanda sing ngene-ngenehi. Dadi ana nalikane semono kowe ning ndi? Joko. Remi. Lunga Remi. Masya Allah, kebuk wetengem tenan iki. Ini lagi ya, sama pamungkuran kae. Oh, amarah. Ayo, aku aman. Menika kewan gede dun gegirisi kaki legi ananging sak sampunipun lak-lakane panjenengan cekel lah kok kewan menika saged numpuk kaki legi. Iya. Menika pengapesane kewan menika kaki legi. Mutmainam, apa iki Sridhara kadangmu ana? Ora salah meneh. Ayo lebono go garbane. Si Joko Jlagur kaki legeye. Mbok menawa pancen bener iki. Ini legeye. Kaki legeye. Serahne iki jejibahane wong lanang. Nggih. Kowe ana ing pamungkuran. Nggih. Mbok menawa napa-apa kae enggal matur karo kaki legeye. Anjing, kula wonten pamungkuran kemawon kaki legeye. Nek tak sawang kewan iki aku cubrio banget tingkah lakune kaya idap-idapi. Bakal tak sumbari mbok menawa satata jalmu kaya aku. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo suluksana kakarangkatan. Hei kisana. Nggonmu klosat-klosat sak isore ben sak dhuwuring pereng. Ganjur kok dening krikir malang kok dingono. Ayo, yen pancen kowe tedhakku sumur sing mati nggal jawab pitakonku. Sapa kowe sana? Suarane jagat Dewa Bathara ning jagat. Oh iso tata jalma Dalem menungso tambuh marang aku. yo tambuh karepe aku. Kalamun kowe dhe mripat mesti kanggo deneng. Uga kalamun yen kuping mesti kanggo ngrungokake. Bener. Sawangen lan rungokno sing kati permadi. Ora ana loro go telu. Satriya Gunung Srawil mung siji. Sing jemeneng ana nang ngarep ya aku, Raden Bathara Kala arep ngopo kuwi? Oh, kowe kang dadi Bathara Kala. Ya, nek pancen kowe ngaku jenenge Bathara Kala aku takon karo kowe. Apa kowe sing nyidra putraku Joko Jlagur Bathara Kala? Sadurunge tak wangsuli, apa kang dadi pitakonmu aku pengen ngerti. Sopo sak temene kowe wani ngeret-ngeret marang aku? Ya,
gabung karo aku ya. Aku kaki legeye. Keparat tenan kowe. Mung legeye. Wani tumindak cuman toko marang aku, nyeret marang aku. Orang kita dengaling-aling. Ora tak selaki, lan ora tak tutup-tutupi. Pancen aku sing gablak putra warep ngopo kowe? Ya. Nek gambarmu mun pancen jenenge kewan sing tanpa subasita ngakoni sing gablak kowe. Nek ono aku njaluk donge Bathara Kala. Kanthi bunga. Rasane atiku bakal tak dongengake sethithik marang kowe. Sekawit isih cilik, jenengku Gembong Kamijaya, titis saka Gunung Serandil. Tembene dewasa aku diharapake ingkang bener. Ana ing alas Widaya nang ngersane ing Rondo Dadapan, anggone putra siji sing jenenge Damar Wancasangka. Nang udakara ra suwe. Krungu tembung rawat-rawat tembange mbok bakul kang sinambara. Kediri nganakake patemboya. Sok sapa ora lanang bola wadon. Kabeh iso ngaturake cemane loka utawa wong ireng loro sakembaran. Yen lanang bakal dhaup karo Dewi Sekartaji, yen wadon bakal didadake sedulur Sinarowedi. Dasare sedulurku Damar ora lagi gandrung kapirangu marang Dewi Sekartaji. Krungu kabar sing kaya mangkono dheweke banjur ngejakmu padi utawa goleki. Ning ndi papan dening wong ireng loro sakembaran. Ngono. Kae mbok kersane Sang Hyang Widi wae kaya. Ing tengah margi, aku ketemu wong ireng loro sakembaran kang wae lagi nandang karya. Nalika tak takoni jenenge Penthul lan Tembem. Dheweke tak aturi, apa kang dadi kersaku malah kepara duka. Nganti nganake godho gitik Raja Menggala. Nalika nedungane Penthul, dheweke ning ngono curika ditacapake ing Bantala. Rumangsa pas bal bebayuku lho kaya. Ing kono aku rumangsa kalah. Banjur aku didadekake andahane utawa serayane. Aku kudu manut apa kang dadi dawuh Adipati Penthul lan Tembem nalika semono. Aku go diparingi jejulukan Bathara Kala. Oh, dadi kowe dhewe jenengan Bathara Kala. Sabanjure Aku gelem yen diparingi jejulukan Bathara Kala nanging saben-saben aku luwe. Aku njaluk tadakala mangsa sing pitise Adam lan Hawa. Kalbu jalma manungsa kaya kowe-kowe kuwi. Nalika semono aku diparingi rolas cacahe. Lain kabagi rong perangan 5 lan 7. Aku go dijanji-janji kena tak mangsa rolas ki mau nanging wong kang duweni Sukerta ngono wae yen durung diruwat. Yen wis diruwat ora entuk tak mangsa. Siji lan sijine rolas ki mau lho. Aku ora bisa medharake marang kowe. Mergo kuwi wis dadi wadine uripku. Yen tak kandhakake marang kowe siji lan sijine, mengko para kawulamu padha waspada. Ora entuk tadakala mangsa aku. Sabanjure piye meneh? Ngepasi dina iki. Ya beneri sore iki. Ana ing tlatah Hadiwarna. Ana daleme Bapak Yasin Yusuf. Dalai Buita. Kuwi duweni putra siji sing ra ana tunggale. Amangka kuwi klebu perangan rolas sing diparingake aku marang Adipati Penthul lan Tembem nalika semono. Ya kene. Sore iki tak mangsa malah kowe sing malah sambung ora apa-apa. Saiki ganti aku sing ngomong. Nggonmu kondo ngantek gadik-gadik bebasane. Wiwit awal nganti pungkasan. Kanggone kowe bener kanggone aku kurang bener. Mergane ngene. Eling ana jaman kowe lan aku Pancakara ning alas Kedung Maglek. Kowe njaluk tadah kala mangsa tak wenehi 12 kabagi rong perangan. Iku ya ana janjine meneh. Jaman samono nak rejane jaman besok ana wong kang nandhang garek diri kae nek omahe ana pojok omah papat janung ning pating gadul. Lawe menang mobil ning karas. Iku klebu wis diruwat Bathara Kala. Cerak ya nonton. Lege ya. Piye? Yen tak romokake. Ngendi kamu? Iki koyo oleh rasane atiku.
Sebabe. Sebab kowe koyo ngerti wadine uripku. Nalika semono. Ayo RT, Bro. Sang saya cukup aku marang kowe. RT RW ini. Sopo tak temene kowe? Ararai. Aku. Iki Ya. lah, mentok. Nek karbu kepengin mentok. cetha wae lho aku bakal Kanan, oh kanan. ngaku Terus kok ono jembatan aku mono kanan ngalah iki lho. dadi Hah? Sing alam brong. kaki lege ya mau kepengin telekke Kanan niku. anggomu sabri-sabri dina nawa kang nandhek kene kowe bakal Terus sampai ono. ngridu to mangsa ning sing durung jalan omahe sandingan budhe iki wis diruat aku mono hadi pati betul krungu jeneng gua adipati betul banjur kowe ndrodok lemes saka dayumu biasane nek sore Pajak tol. Atase wong bocah sak kepong. Tak untal malang kaya dene ngondo. Yen tak kemak-kemak. Ganjel kaya dene krikil ngono cetaku. Apa iki nomere kok? Banjur saiki kersamu piye? Tol. karo kala Piye? senajan to arep kemah-kemah 1000 dina ora bakal kolu aku njaluk tulung anakku tahno kanthi jati Kemang Walaya Walodri jati kowe njaluk ijol apa bakal tak pinangkani Bathara Kala Yen perkara ngutahake putramu kanthi kahanan jati Temang Waluya Waluya Temang jati kuwi perkara gampang to. lah ngono bae terus Sing baku wae aku njaluk ijole Tol. ya kowe bakal tak ijoli jumbuh karo sing mbok gaglak Kaya mangkono. raga kandiran sukma tawekne pitik kowe Yen pitik aku njaluk pitik sing putih. nek duwe sing ireng Ora bakal tak pandhe. nek duwe ku abang Ora bakal tak sawam. nek sing lurik-lurik Ora bakal tak lirik. terus kowe njaluk putih mulus mung kuwerdi apa kowe Bathara Kala Netepi darmaning satriyaku to. Putih kuwi minangka lambang kang suci, uga resik. Putramu bakal tak utake. Uga kanthi kahanan sing resik kaya putih kuwi mau, supaya ora diarani bocah kang duwe sukerta maneh. nek ngono becik kae dadi atur yo ayo buktekno utana putraku Mundura sapa cak? Tak kenal. anakku Joko Jeragun senajan to kok kemah-kemah seutuh tanpa cacat Bathara Kala ayo mundur sak jangka bakal tak pinangane penjalukmu Bathara Kala Adipati Pentul. aku nerakno Gung Panuwun sedhi karo nyatane putraku kok utake kanthi waras wiris Aku gong lelakno gedhe rasa matenungku marang kowe. Rene panyuwunku uga wis sujudi. ya Rene wis 11 taun anggonku ganggu gawe marang keluargane. Ayo makun. ya bakal tak jaluki pangapura karo Bapak Yasin Yusuf nanya aku jaluk tulung sak jroning kajat iki Bapak Yasin Yusuf tulung direwang-rewangno kok menawa ana godho sing apa wae supaya kowe iso ngrampungi kabeh Kowe rasa sumelang. lan uga ngene senajan
Joko Jelagur kok utake kanthi waras beris. Aku durung mantep, durung yakin. Yen durung krungu janjimu ora bakal ganggu to mangsa keluargane Bapak Yasin Yusuf sak keluarga. Kene Bathara Kala janji wis ora bakal wani-wani mecak larase Bapak Yasin Yusuf. Apa meneh kok ganggu gawe marang keluargane. Lah iku sing tak jaluk. Malah kepara kowe sing dadi saksi. Tak duwoke. Saka kiblat 10 para kawulaku kabeh ora tak parengake mecak ana larase Bapak Yasin Yusuf. Apa meneh kok ganggu gawe marang keluargane. Kaya mangkono to. Ngono kuwi sing tak jaluk. Ayo, kowe njaluk apa meneh mau ketemu karo aku. Sak temene isih akeh sing kudu tak suwun marang kowe. Rene aku wis dadi wong kalah. Uga salah. Aku mau nyuwun papan panggonan. Lan tak bakal mongso saben dinane wae marang kowe. Oh, ya. Kanthi ikhlase penggalihku, kowe mlayu widur mulon. Gagarayu kaya panggonanmu. Rawa sedu oben-obenan bari Dimas Piturono uga kibang menjangan padokan. Aja wati-wati nglilir ing durung tejo ngene saka wetan. Kowe nek nglilir ngantek ngagetke anak begine bapak dan bawa keracun desan. Ya. Ya. Nek ngono ayo adem serap. aja, ayo padha panika. Ngene mau direwangi-rewangi. Nene lek gaya tetangisan yo mergo kelangan anake senajan to ke anak pipan. Ngene lek gaya. Apa kowe krungu saiki ya? Lagi ya. Ya, ngene iki dadi lan bungae kowe lan aku. Ngene lek gaya. Lagi ya. Panjenengan kok nimbali kula menapa anggenipun budidaya goleki Joko Jelagur wau sampun kepanggih. Alhamdulillah. Kanthi pitulungan saka Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jebul sing idre pancen Bathara Kala. Oh, dados kewan gegirisi menika Bathara Kala. Jrene dekne durung ngerteni nek nggone Bapak Yasin Yusuf kuwi wis diruwat. Oh, Lah iki mau iki anak sing ilang ora pangi tawang-tawang tangis wis diujurke meneh. Anggil leres menika anak kula si Joko Jelagur kakek. Lah iki tak werdekne. Anggih menika Kok gombal to? Anggih ingkang badhe kula tangletaken menika kakek. Werdine ngene iki ya. Kenapa kok gombal ora bocahe? Nggih. Dadi sengkala kae sing digondo kae kringete bocahe sing disukerto. Mulane iki tak selamur karo gombal. Nggih. Lan kowe lan aku mau janji karo Bapak Yasin Yusuf sakwetara pangruwatan rampung bakal disuwun meneh. Anggih anake kakek ya. Menapa panjenengan boten mireng menika prenjak tansah kan? Oh iya iya. Tandane ra tamu meneh. Assalamualaikum. Nini. Menika Bapak Yasin rawuh wonten kelompok panjenengan. Iya nika ora lebet janji arep nyuwun kang putrane meneh. Nggih, amargi menika sampun karuwat, Bapak Yasin sampun rawuh wonten mriki, sumangga kakek nggih. Bapak Yasin Yusuf panjenengan sampun peghalipun murid yang putra nggih. Niki wau alhamdulillah kanthi ridho Gusti Allah pangruwatan saged lancar selami nggih. Dan sadèrèngé panjenengan mundur monggo mudhariku Pak keluar supaya lukar kajat panjenengan. Allahu Akbar. Monggo. Iki Bapak Yasin niki gombale kenang nggih. Lah sengkala nika dipun gondo keringetipun dan niku wis lamurke dados pakaiane mawon.
niki mangke panjenengan gak wonten kali napa panjenengan kubur wonten gadah. Dan anak panjenengan niki werdine ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mendem gombal, mendem sengkalaku sak keluarga, muga-muga Gusti Allah ngabulaken sedaya niat kajian kula. Lan terus jenengan nyuwun napa? Njaluk slamet nggih, selamat, umur panjang, sehat, lan ugi tebih saking sekolah anggere nyambut damel tambah berkah rezekinipun ngoten. Mekene pun Al-Fatihah panjenengan luwake teng kubur ngoten nggih. Yen ngoten sakmenika ampun berdiri monggo. Embor saisine menika janjane wonten werdinipun menapa? Sakubure Bapak Yasin Yusuf malah ninggal tembur. Nggih. Iki tegese tembur kon gembur-gemburke ben anakku kon ngandak-andake niat kajane Bapak Yasin Yusuf tak keluarga dina iki ngruwatke putra sing setunggal cacahe. Nggih. Menika wonten isinipun beras kuning. Beras kuning anggone ngene wis pirang-pirang taun klebu iki arep ditetake digawak sukertane supaya selamat kabeh keluargane. Lajeng wonten wajib nika werdine menapa? Wajibane wong tuwa marang anak ya ngene iki bebasan anak pola bapak utrada. Lajeng kembang menika werdinipun menapa kan? Sabare Bapak Yasin Yusuf angatene pangruwatan. Mbok menawa tambah iman, tambah uman dan aman ora gangguan apa-apa. Iki sampurna Pak Siti Bantoro. Allahu Akbar. Godhong-godhongan godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kiwah menika kaki legi. Iki uga syarat sesaji. Nggih. Iki ana godhong apa-apa, godhong alang-alang, godhong kluweh. Werdinipun Sabare Bapak Yasin Yusuf adalah Ibu Ita ngadani pangruwatan. Mbok menawa ana godho, ana sengkala, ana coba apa wae ora bakal kemomok, wis tinungkul godhong apa-apa. nggih. Uga selamat keluargane Bapak Yasin Yusuf adalah Ibu Ita. Ora ana alangan apa-apa, tinungkul godhong alang-alang. Nggih, amin. Lah godhong kula kuwi sakbare Bapak Yasin Yusuf adalah Ibu Ita ngadani pangruwatan. Anggone makarya golek rezeki sandang pangan tambah berkah melimpah. Jadi tambah luweh lebih rezekine. Iki Nggih. sampurna Pak Siti Bantoro. Allahu Akbar. Wonten pasok kalian kekep menika wonten werdinipun menapa? Saka tembung pastor jangkep. Nggih. Nek diringkes cilik dadi ngaran tupe kae werdine penggali manusa kabeh nek ndek karepan kok aja ditutupi kok karo niki. Nudak marai ndek pikir abot bisa abot. Saene Iki ditibakne Siti Bantoro apa kedadiane ya. Allahu Akbar. sak sampunipun kendil menika panjenengan tibake makir unine kaki legi nggih. Jumbo karo penggali Bapak Yasin Yusuf dan Ibu Ita Nggih. sing lebih puluhan tahun iki mau 10 tahun bujur ya bocah disuta iki kae. Lek mikir duwe anak siji apa sing kalane. Lah dina iki dina Sabtu pon awan. Diruwat dadi penggale mak piar bombong bunga. Sampun kasembeten. Lajeng kewan medal sak kloron saking sak jroning ngaran menika werdine menapa? Werdine ngene. Ning alam dunya mung loro cacahe. Nggih. Ana lanang, Ana wadon. ana rina, Ana wengi. ana sisugih. Ana sing ora duwe. Sing sugih aja ngira karo sing ora duwe. Sing ora duwe. Ya aja bali karo sing sugih. Mergo manusa kae jinadang dhewe-dhewe. Mlakune kok robone muter kae. Kadang kala ning dhuwur, kadang kala ning isor. Nek dhuwur aja petakilan. Anjing. Nek ning isor aja sabar. Anjing. Sabar. Nyuwun karo Gusti Allah muga-muga iso bakal ning isor dadi ning dhuwur. Amin. Wis kaya ngene iki pangruwatan daleme Bapak Yasin Yusuf tak keluarga. Wiranaku didongakno anggone
sampun ajak Bapak Yasin dalam ibu kita dipun paringono wiji selamat awal akhiripun selamat keluarganipun tamu undangan berewangi dan selamat yang nindakaken rombongan barungan singo bareng sak wadyadanipun. Mugi-mugi keluarga Bapak Yasin saha Ibu Ita saged bangun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah Adik Ferry saged dados putra ingkang solih ngabekti marang tiyang sepuhipun lan migunani kagem sesaminipun. Bangsa lan agamane. Lan uga ados saka sengkala cinatan rahmah. Macam perawuh mangkaken wau munggah pamruwatan wonten dalemipun Bapak Yasin Yusuf dalam Ibu Ita biang mbok menawi kula sak kancanipun nindaki wonten kitab itu kula nyuwun ageng pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.